kene ning pasar ae soalnya engko aku ape mangan karo Mbak Sri ae, guys. Iki wis sampe jam 8. Ya, guys. Engko kanggo aku, bojoku, pakku, terus makku, terus gimana titipane Mbak Sri, guys. Aku ora masak iki, guys. Ape kerja ae langsung. Suaraku soalnya gak penak, guys. Hawan iki ning desa kuwi nganu. Usum watuk pilek panas iki. Iki dapat kalian panas. Sekarang ini udah oke. Ya, lebih mau aku juga ono bojoku kan panas. Nanti wis foto coe karo ki anak-anak kene, guys. Harapan saya bebas deh. Ini gabuk. Emang ketok. Kok kena anu? Iya, kampret. Seragamnya anyar. Yes. Seragamnya anyar, di depannya abang. Lagi, guys. Mana barangnya Pak? Kayak gurih. Kamu mulai kurang kok sok. Dang. 8 pecel atau lagi. Oke, tuh ya. Coba kayak pasukannya cek wakeh.
acara jalan santai SMP 4 ulang tahun. Ini guys, ya kayak di pasukane. Kayak anak barengane. Yo Pak, kok iso alah. Lah iya. Emang ning dia, Beb? Nek dalan. Gusti Allah, Beb, kebangetan bosnya. Aku lali nani, Mbak. Jangan dia cerita. Lali. Sik ngedoli sik. Barengane iki kari iki dhewe. Nek botol sih lak idi lu. Dalam. Nek botol. Hello. Lah kuwi. Lah iki lho, Naira. Guya-guya. Saya sampai ke deh. Sampai papat ulang tahun, Mbak. Awan nonton yo gitu. Balik, guys. Balik nih. Balik, guys. Putus sih. Oh iya lagi delok aduh kok malah tuku bensin. Tuku bensin pernah lek. Kadung iki lho. Kita isi deh. Nama itu ya, Lek. Saya dulu. Dulu. Mau aku tidak ada kerja guys. Ini ning gone awakmu jenenge apa ya guys? Aku lho guys, SMK Kodojo. Iki jenenge Bebe. Meliwel, nek nggenku jenenge meliwel, terus jerone iki isine apa jenenge? Gula bang guys. Dicampur karo kelapa guys. Ini ada campuran kelapa karo gula bang. Aku udah pasangnya masih berangkat terus sih kalau boleh ngomong. Selain jenenge welibel guys, gula bang karo klopo. Dan yang gitu jenenge mbembe. Welibel kok mbembe. Beda apa jenenge? Beda jenenge iku guys, ning kene jenenge welibel. Iki kok ngene Buja. Makasih Buja. Guys. Ngene bapak iku. Apa tuh jus? Iki jenenge apa jenenge? Ana rambut warna-warni ya, Pak. Rambut nenek. Iya, guys. Jenenge rambut nenek iki, guys. Ateku ketok iki
Karena HP ku nek dibuat video itu kadang aku rame mantep-mantep ya guys. Iya, mantep seruan. Iki tuku sarapan terus mangan terus nek mau ndelok SMS rapat. Udah men nek mau guys.